Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian usulul fikih menggunakan kitab Ghoyatul Usul yang dikomentari oleh Syekh Muhammad Ahmad Sahal Mahfud dalam Thariqatul Usulnya, insyaallah bisa kita lanjutkan. Sekarang kita berada di halaman 474 ya. Kenapa? Wa ma dzukira fihil hukmu ya. Kenapa? Wa ma uddima fihi zikruha alaihi. Ini ku. Aywa yurajahu tegese dimenangake. Apa ma dalil uddima didisekake fihi ing drama. Apa zikruha nyebut illah alaihi ngatasi ma. Ay zikrul illati tegese nyebut illahe alasane. Alal hukmi ing atase hukum. Ala aksihi ing atase sewalike uddima fihi zikruha. Li annahu ala aksi fil asahi indra pendapat sing suwe sohe. Li annahu krono satune kelakuan iku adal luluweh nuduhake alar tibatil hukmi ngatasi bersambungnya hukum keterkaitannya hukum bila illah dikran illah min aksihi tinimbang suwali'e suwali'e kuddima fihi zikruha. Jadi tidak ada dalil mengandung hukum dan mengandung illatul hukmi. Illatul hukmi ini alasan hukum itu dekek neng ngarep wilu kuat tinimbang ilal ilatul hukmine dekek neng buri. Alasannya nak dekek neng ngarep ilatul hukmine keterkaitan dengan hukumnya itu lebih kuat. Tapi ada yang mengatakan ora. Wakilan tidak wakil apa aksuhu suwali ema kundima fisik ruha ilah sen buri malah sen lebih kuat. Li annal hukma krono satune hukum iku iza taqaddama nalikane dhisik apa al hukum tatlubu mongko mencari apa nafsu sami jiwane pendengar al illata ing ilahe wa iza sami'at mongko nalikane wis krungu apa nafsun nafsu sami mau ha ing ilah rokanat mongko dadi condong nopo nafsu same. Balam tatlub lan orang golek nopo nafsu same. Goe roha ing liyane ilah. I alasan sing kanggo kel malah sing apik sing luwih kuat ilah ning guri. Hukum ning arep karena ketika hukum ning arep diterangke ning arep burung ana ilah pihak pendengar akan lebih bronto mulai apa ya alasannya. Nah ketika sudah dijelaskan ilahe maka tentram dia iya hasil itu orang jadi masalah raja jenis orang perlu jadi orang bedane orang bisa jenis kena ilahe yang ngarep ya orang masalah ilahe yang buri ya orang masalah podo orang. Wal wasfu utai sifat iku idza taqaddama. Nalikane dhisik apa al wasfu tatlubu mongko mencari apa nafsu jiwa al hukma ing hukum. Wa idza sami'at mongko nalikane wis ngrungu apa nafsu hu ing al wasfu kotak tapi terkadang ngalap cukup menopo nafsu fi illati dalam illatil hukmi bil wasfil mutaqaddim iklan sifat sunis dise
Iza kana nalikane ono apa alwasul mutaqaddim iku syadidal munasabati banget persesuaiane. Kama fi kama ka ahli kaya dene keterangan fi wasariku wasariku indram ayat asariku wasariku al ayata e atsmin begitu nyempurna no sopo siro ing ayate wakud la taktafi lan terkadang ora nyukupi apa illah mau bi kelawan al-wasfi bal tatlubu apa an-nafsu aja bal wakud la taktafi terkadang ora ngalap cukup apa an-nafsu bi kelawan al-wasful mutaqaddim ngono. Bal tatlubu barek mencari apa an-nafsu nafsul nafsu samek mau illatan ing illah ghairahu kang liyane al-wasul mutaqaddim kama kaya barang fi idza qumtum ila sholati faghsilu al-ayah faghsilu wujuhakum nalikane ngarepake mendirikan sapa sira kabeh ila sholati marang sholat faghsilu mongko wudhu sira kabeh basuh wajah dan seterusnya al ayata ayat mim tegese nyempurna no sapa sira kabeh al ayata ing ayat bayuqalu mongko diucapake apa bayuqalu mongko diucapake apa ta'ziman lil ma'bud aikanatil ayah tegese ana apa ayah iku ta'ziman kang ngagungake lil ma'budi maring zat sing disembah yo kuwi mung alasan-alasan wae sak jenenge yo wis ora bedane lah ilah ning ngarepan apa ilah ning mburi nggih. Wa ma fihi tahdidun au taqidun wa ma utawi ay wa yurajahu tegese dimenangake apa ma dalil bihi kang iku ing dema tahdidun utawa meden-medeni au taqidun utawa ngukuhake alal khali ing atase dalil sing kosong anzalika sing ana tahdid au taqid dalil sing mengandung unsur meden-medeni utawa unsur ngukuhake sungguh nganggo kata-kata sungguh dan sebagainya tentu lebih kuat daripada dalil yang tanpa ada takkid tanpa ada tahdid fal awwalu mongko ta sing pertama iku ka khabaril Bukhari kaya hadis Imam Bukhari an Ammarin sing Ammar sahabat Ammar man soma yaumas syakki faqad asa Abul Qasim man utai sapane wong iku poso malamun poso sapa man yaumas syakki ing dina syak faqad asa mongko temen durakani padha karo nentang sapa man Abul Qasim ing Abul Qasim bin Nabi Muhammad Abul Qasim subhanahu sallallahu alaihi wasallam fa yurajahu mongko dimenangake apa khabarul Bukhari iki al akhbari ngalahake hadis-hadis al murghibati kang dorong kang gawe seneng kang dorong fi saumin nafrin den poso-poso sunnah iki ana tahdide ana ancamane sing ana ancamane luwih kuat tinimbang sing anjuran-anjuran karena ke anjuran poso apa Syaban dikon keh-keh no tapi khusus untuk yaumusyak kuwi yaumusyak kuwi dina sing ragu-ragu misalnya tanggal 30 Syaban tanggal 30 Syaban
ono sing mengatakan cah cilik urung balik, oh saya melihat hilal. Sangat rekor dulu, aku melihat hilal. Berarti tanggal 30 Syakban masuk tanggal 1. Padahal cah cilik ora cukup ganggu persaksian. Niku ya musyak. Nggih, atus niku. Lah tak kaya ya musyak ngoten niku. Aja poso malahan. Ben gawe jelas ngono. Nah iki isih Syakban. Lah kok posone bareng-bareng besok tanggal 1 Ramadan. Nah isih meragukan. Kaya kingko ya. Posone jare beda ya. Jadi nak panten urung 3 derajat hilale kuwi, nggih. Menurut para ahli hisab, mayoritas memang belum bisa dilihat. Bahkan Mr. Thomas itu yang mengadakan penelitian tidak hanya pada awal-awal bulan Ramadan Syawal, awal-awal bulan yang lain juga diteliti terus. Kurang dari 3% ketinggian hilal itu tidak mungkin dilihat, tidak pernah selama puluhan tahun dia meneliti, tidak pernah bisa dilihat hilalnya. Harus di atas 3. Karena kalau di bawah 3 itu isih apa jenenge? Ora cetok banget nggih. Wong nganggo alat ora iso. Meneh tanpa alat ngaku-ngaku melihat. Iku dadine ra roh munira. Tidak melihat tapi mengatakan melihat. Ingun ngono ra. Kuwi ra roh munira. Jadi tak wis 3 derajat ke atas harapan besar lah bisa dilihat. Nah wis 4 derajat. Yo iya iso wis. Ya. Kecuali kalau mendung pepet ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wasani utai sing nomor loro. Iku ka khabari Abi Dawud kaya hadis Abi Dawud. Ayyumam ra'atin angkahat nafsaha bi ghairi izni waliha fanikahuha batilun. Ngantek ping telu. Ayu mamro'atin utain dini wong wadon. Angkahat kang nikahake sapa imro'ah nafsaha ing dirinya imro'ah. Bi ghairi izni waliha. Kelawan selain atau kelawan tanpa izine waline. Imro'ah. Panikahuha mengkutai nikahe imro'ah iku batilun batal. Panikahuha mengkutai nikahe imro'ah batilun kata jubalin ibn telu. Panikahuha batilun. Ini kan tau kita lagi. Hadisi Abu Dawud ini ada tau kita. Tentu lebih kuat daripada hadis yang tanpa tau kita. Kita ukit lafzi karena lafalnya diulang-ulang sampai 3 kali. Ada hadis muslim begini. Ma'akum bari muslimin sertane hadis imam muslim. Al-ayumu utawi wadon sing wis tau nikah. Alias apa? Rondi rondo. Iku ahaku luwe berhak. Binafsihat. Kelawan awak dhewe ne al ayyum in waliha tinimbang waline al ayyum. Nak wis rondo cara hadis riwayat muslim iki dia berhak untuk menikahkan dirinya sendiri kaya ngoten. Tinimbang waline dene lebih berkuasa. Hadis ini secara zahir membolehkan seorang wanita janda untuk menikahkan dirinya sendiri. Tapi
hadis Abu Dawud di atas. Wong wedok ndi wae pokoke ora kenal termasuk rondo. Menikahkan dirinya sendiri tidak boleh, harus dinikahkan oleh walinya. Kalau tidak punya wali, ya wali hakim. Dikatakan di situ ada pentauhidat. Kalau nekat menikahkan dirinya sendiri, maka batal. Sampai diulangi 3 kali. Kalau nekat menikahkan dirinya batal. Kalau nekat menikahkan dirinya batal. Lah hadis yang ada tauhidnya kayak gitu lebih kuat daripada yang tanpa tauhid tadi yang membolehkan tadi. Makanya di dalam mazhab Syafi'i dan jumhur terus masih rondo ya tetap kudu nganggu wali ora kena menikahkan dirinya sendiri. Tetapi Al-Imam Abu Hanifah membolehkan rondo menikahkan dirinya sendiri. Orang dewasa aja boleh menikahkan dirinya sendiri. Jadi rondo ini terus ngomong karo lanang yang ini karena dia tidak membutuhkan wali dong. Saya menikahkan diri saya kepadamu dengan mahar sekian, kontan maunya seperti itu. Angkah tu nafsi di mahar sekian. Jadi sing ijab iku pihak wedoke. Aku nak keliru, sing ijab lanange malah ora sah kudune. Sing lanange, saya nikahi kamu ndak boleh. Yang ijab itu wedoke. Mulane kadang oh saya berpindah mazhab Hanafi tapi ora ngaji se. Ya pindah ngaji. Ora ngaji ngawur. Wal ammu ay wa yurajjahu sekeselan dimenangake apa al ammu da dalil umum umuman mutlakon lawan umum sing mutlak alal ammi ing atase dalil am disababi kang duweni sebab illa fis sababi kecuali dening sebabe li annasaniya karena saat yang kedua disabab mau bihtimali iro jadi kosrihi lawan membre dikehendaki terbatasi al-am ala sababi ngatasi sabab sama hari kaya barang kira susah pake bi opo bidalika kelan mukunulah kosrihi ala sabab iku dunal mutlaki sakni sorim dalil mutlak fil kuwati indram kuwai illa fi surati sababi kecuali indram bentuk sababi bahwa mengkotai di sabab al-am di sabab mau piha indram surati sabab iku akwa alwih kuat li annaha krono saktume suratus sabab iku kota iyatu dukhuli pasti masuke alal asohi yang harus mendapat sing luwih sohi kama kaya dini barang marau sewat opo ma jadi ana dalil umum. Dalil umum ora ana pembatasan apapun. Ora ana sebab apapun. Nggih, ya dimenangke. Ing ngatasé dalil umum tapi ada sebabnya, yang ada kemungkinan dalil umum yang ada sebabnya itu bukan umum mutlak dia. Ya umum untuk sebabnya itu saja. Nah kalau umum yang untuk sebabnya itu memang lebih kuat. Tetapi kalau umum yang punya sebab dibikin umum mutlak, menang yang asli umum mutlak gitu loh intinya.
Bismillahirrahmanirrahim. Wal ammu syartiyu ay wa yurajjahu lan dimenangake apa lafal am sing berbentuk syarat. Lafal am sing berbentuk syarat dimenangake kaman halika din lafal man wa ma tan ma asyartiyata ini kang dadi syarat karone dimenangake alan nakiratil mamfiyah ing atase nakirah sing dinapekke fil asahi ing dalam pendapat sing luwih sahih. Li'ifadatihi krono oleh aweh faidah al-ammu syarti at-ta'lila enggawe alasan dunaha hale tanpa nakirah mampiyah wakilan didawake apa laksus wali'e. Ini pembahasan sebetulnya tentang bahasa ya. Tapi terkait dengan usul fikih secara bahasa itu lebih umum mana man masyartiyah dibanding dengan nakirah yang dinafikan. Sebagaimana di kalangan ahli lughah terjadi perbedaan pendapat, otomatis di ahli usul fikih ya terjadi perbedaan pendapat. Wakilan dijawabke apa al-aksu swali'e, jadi malah luweh dimenangke nakirah mafiyai. Libu di taksisi krono adoe naksis biha indem nakirah mafiyah biku wakti umumiha sebab kuwate umumi nakirah mafiyah dunau hale ora amsyarti. Wa yukhadhu lan dicipuk min zalika sing mengkonolah ikhtilaf mau ono sing aran dimenangke amsartine ono sing aran dimenangke nakirah mahdiyae apa tarjihun nakirah menangake nakirah sing mahdiyah otomatis alwaqiati kang tumiba fi siyaqi syarti indrem rangkaian syarat alal waqi'ati ing atase sing tumiba fi siyaqin nafiyin dalam rangkaian nafi. Wa hiya aywatu rajahu aywatu rajahu lan dimenangake maine main singkatan-singkatan ya apa anakirah mamfiyah mau iya ya anakirah mamfiyah alal baqi ing atase sisane bentuk-bentuk umum min syaghil umumi sing bentuk-bentuk umum kal muarrafi kaya dene isim sing dimakrifatke bila miklan lam awil idhofati uto idhofa li anna krono saat min nakirah mampiyah iku akwa lebih kuat min hutinimbang al-baqi fil umumi indir nuduh hake umumi li anna krono saat min nakirah mampiyah iku tadulu nuduh hake apa nakirah mampiyah alaihi ngatasi al-umum bil-wab'i kelawan asal asal sumelai lafal dari sononya dari asalnya bil asohi indram singgwe sohi kama halika jenis keterangan marraus lewat opoma wawah halik utawi al-baqi sing
al-mu'arraf billah atau idhofahmu. Iku inama ya dulu yang mesti nuduhake menapa al-baqi alaihi ngatasi al-umum bil qorinati sebab ana qorina. Ittifaqon kan kesepakatan ulama. Sedangkan karo iku rasa qorinan ana qirah mafiah mesti untuk umum. Wal jam'ul mu'arrafu ay wa yurajjahu lan dimenangake apa al jam'ul mu'arrafu jamak sing dimakrifatake bilami iklan lam awil idhofah uta diidhofake alaman ing atase ngalahake lafal man wa ma lan ma tapi sing man ma mau ghairi syartiyate ini kang ora nuduhke syarat nah nuduhke syarat ya menang man karo ma wong nakira mafiah wae menang man karo ma umumnya jamul mu'arraf itu masuk al-baqi jelas menang man karo ma kalau mempunyai arti syartiyah. Masalahnya sekarang man dan ma yang tidak untuk arti syartiyah. Apa kuwi? Kal istifhamiyata ini hale kaya istifham loro. Mane untuk arti istifham, mane ya untuk istifham. Li'annahu krono sakmene al-jam'ul mu'arraf iku aqwal wa kuat. Minuma tinimbang al-sibam yatainu fil umumi indra muduh ke arti umum limtina'i ayu khosa karena tercegai yang itu dikhusus lagi apa al-jam'ul mu'arraf dikhusus lagi ilal wahid dimarin satu dunahuma hale ora kaya jenis man lan mas yang istibah miyatin ala asohi yang ngatasi pendapat yang luwe sohi fikulin indra masing-masing minhuma saking karo-karone man lan mamo kama hari kaya jenis keterangan maro selewat sepoma wakulluha utai sekabani telu mau aljam'ul mu'arraf waman wama iku alal jinsil mu'arrafi ingatasi jenis sing dimakrifatake ngeten-ngeten kaya ora diatok ini ternyata diatok ya. Wa kulluha ay wa yurajjahu lan dimenangake apa kulluha sekabehane aljam'ul mu'arraf man lan ma alal jinsil mu'arrafi ing atase lafal jinis sing dimakrifatake liyane kuwi liyane jamak bilam ya awil idhofa kawan lam utawa idhofa lihtimali hikrona mungkine al jinsil mu'arraf al ahda ing nujuhke ahad ahad itu sudah dibicarakan bikhilafi man halim bedani man wa malan ma wala yahtamilani mongko ora memungkinkan apa man lan ma
hi ing al-ahda wa bi khai wa bi khilafil jam'il mu'arrafi lan kelawan bedani jamak sing dimakrifatake kaya bu'udu mongko adoh apa ihtimaluhu kemungkinane al-jam'ul mu'arraf lahu kanggo al-ahad. Kadang-kadang kan nonton toh, yeah. Al kanggo jinis ring ring mufrad, ya, yeah, sing ring mufrad. Contoh misalnya, ar-rajulu aqwa minal mar'ati. Ar-rajulu utawi jenise wong lanang pada umumnya ya wong lanang, iku aqwa luwih kuat. Wong lanang iso gotong beras 50 kilo. Wong wedok ya paling selawe ngono ta. Iku aqwa luwih kuat minal marati tinimbang jenise wong wedok. Lah kuwi umum kuwi. Ya al sing apa al jenis sing manggon ngene isim mufrad mau. Lah tapi kuwi ora nganggo qarinah. Ngono nggih. Korinai apa? Kuwi kang memperbandingkan jenis dua jenis. Kemudian ya tetap lebih kuat umume al-jam'ul mu'arraf. Di samping kuwi al sing manggon ing ngene isim mufrad mau kanggo jenis mau. Terkadang kita itu ada kemungkinan alnya bukan untuk al-jinsi tapi untuk lil-ahdi. Ya. Misalnya ar-rajulu aqwa minal mar'ati. Sebelumnya ada pembicaraan tentang seorang laki-laki. Misalnya tentang Hercules. Lah ar-rajulu itu alnya balik teng Hercules. Bukan ke jenis. Ada kemungkinan seperti itu. Itulah namanya kemungkinan alnya bukan untuk lil jinsi tapi lil ahdi. Oleh karena ada kemungkinan seperti itu maka relatif lebih lemah menunjukkan umumnya karena ada kemungkinan. Wa ma lam yukhassa ay wa yurajahu tegese dimenangake apa ma isim lam yukhassa kang ora ditakhsis apa ma alama ing atase isim khusso kang ditakhsis apa ma ngeten ana lafal umum loro sing siji lafal umum mau ditakhsis takhsis iso uga dengan istisna pengecualian kecuali ini itu sing siji umume mau ora ditakhsis. Menang di menang umum yang tidak ada dalil yang mentakhsisnya. Atas umum yang ada dalil yang mentakhsisnya. Lidu fisani krono lemai yang kedua yaitu makhusso. Bil khilafi lan bedani fi hujjatihi ing dalam kehujiane asani fi khilafil awwali hale nggih bedane sing pertama wali annasani krono sing kedua mau lafal umum tapi sudah ditakhsis iku sakjane wis ora umum meneh to kuwi disebut lafal umum secara majaz iku majazun majaz. Wal awalu tadi yang pertama yang tidak ada taksisnya iku haqiqatun haqiqah. Wa ya halita haqiqah iku muqaddamatun dimenangake didahulukan alaihi ngatasi majas qot'an lan pasti. Wa qolang dikan sapa apa al aslu kitab asal
ka Shafiqil Hindi kaya dene Syekh Shafiqil Hindi. Wa indi lan iku mungguhku aksuhu ta suwali e malam yukhosa mau. Lian nama krono satu ne dalil umum khusa kang wis ditaksis apa ma minal ami sang dalil umum huwa ya ma khusa minal am iku al ghalibu sing sing kaprah sing banyak terjadi ya kayak gitu waduh wal ghalibu lan sing akeh terjadi iku aula luwih utama min ghairihi tinimbang liyane al ghalib wal aqallu ai wa yurajjahu lan dimenangake apa al aqallu dalil sing si paling sithik dalil umum sing paling sithik apane takhsisun takhsise al aksari ngalahake dalil sing luwih akeh apane takhsisun oleh dikhususke li anna dhu'fa krana sakne kelemahan iku fil aqalli ing dalem sing luwih sithik dunahu hale ora al aksar ya dunahu hale ora mun ad-dhu'f ada dunahu hale ora ad-dhu'f fil aksari ing dalem sing luwih akeh sing akeh taksise kalah dimenangke sing sithik taksise wal iktibau ay wa yurajahu tegese dimenangake apa al iktibau tuntutan langsung ana dalil sing nuntut langsung kuwi dimenangake fal imau mongko nuri ima imak itu aweh isyarah. Saiki sing kene iki. Apa jenenge? Antara imak karo isyarah iki jumbuh maksudku. Lah iki kok dibedakno? Paling imak mongko nuli imak. Imak iki isyarah bener. Wal isyarah itu mungkin nuri isyarah mungkin nak imak itu cetok isyarah kecetanan gitu. Nak isyarah mungkin isyarah sing rada lemah maksudnya jadi dalil sing tegas menunjukkan ke satu hukum ya dimenangke ing ngatasé dalil sing hanya mengarah ke situ atau dalil yang mengisyaratkan ke situ li annal madlula krono sak temen sing dituju sing dituju alaihi ngatasé hukume atau al balene al bil awali krawan sing iktidok sing pertama mau iku maksudun dituju jelas dituju utawa qofu kang terhenti atau tergantung alaihi ngatasi al-awwal apa asidku kebenaran al-sihatu dari keabsahan tinggal apakah rawi-rawinya misalnya itu hadis tinggal nanti rawi-rawinya benar-benar enggak gitu tok. Tapi bahwa secara matan penunjukannya itu jelas kalau dengan dalalatul ittiba' wabisani lan kelas yang kedua imak mau itu maksudnya dituju
Tapi la yutawakofu ora tergantung alaihi ngatasi aslani apa dhalika mengenai asidku al-siha wabisa disilan kelahan yang ketiga iku khairu maksudun ora dituju kama kaya barang urima sikawri kama urima aja terus hale kaya orang wis dikawri mana ya mas dari ya apa dhalika mengenai wair maksud mau memahali sang panggonane asale. Faya kunu mongko ana apa kulun masing-masing minha saking iktidha ima isyarah iku aqwal wa kuat apan dalalatan penunjukane mimma tinimbang barang badau sakwuse kulun. Dari iktidha lebih kuat timbang ima, ima lebih kuat timbang isyarah. Wajar jihusani utai menangake yang kedua iku ima ala salisi yang atas yang mau telu iku isyara iku min ziyadati termasuk tambahanku tapi wayu rojahani lan dimenangake karone apa ima lan isyara al mabhuma ini yang atas mabhum loro tapi ini buatan mutlak nih. Ya masing-masing mafhum sendiri ada yang mafhum yang kuat, ada yang mafhum yang lemah. Ima dan isyarah juga tingkatannya berbeda-beda. Kemudian jadi seorang mujahid itu kudu teliti tenan ya. Ilmu muwafaqah dikasih mafhum muwafaqah wa ilmu mukhalafati lan mafhum mukhalafah. Li'anna dalalal awwala ini karena saat ini penunjukannya yang awal loro yukwi imak lan isyarah iku fi mahalin nutki yang dalam panggungan ucapannya masih dalam ucapannya bisila bil mahbume ini dan beda ini mahbum loro dalam imak dan isyarah kan melekat ke dekat sekali dengan nas dibanding dengan kesimpulan mafhuma. Wa kadzal muwafaqatu 'alal mukhalafah. Ai wa yurajjahu lan dimenangake kadza halika dene alal mau alal mafhuma ini. Apa al muwafaqatu mafhum muwafaqah. Alal mukhalafati ngalahake mafhum mukhalafah fil asahi indam sing luwih sahih. Mafhum muwafaqah dengan mafhum mukhalafah kok berbeda kesimpulannya. Dimenangke mabu muwafaqo Riduk frisani Krono lemahe yang kedua iku mukhalafa Bil khilafi halim bidani Bi hujiyatihi Yang dalam kehujahane Asani Bi khilafil awali halim bidani yang pertama Waktunya dawuke opaksu suwali'e Dimenangke mukhalafa'e Di anasania krono sanu sing kedua iku yuk fidu awe faidah apa asani iku mukhalafahmu tak sisan ing gawe dasar di khilafil awal iklan bedani yang pertama kalau menurut saya kok ngantuk ora iso digawe global ngono didelok isik didelok isik ya. Terkadang ada mafhum mukhalafah kuat banget ono sing ora patek kuat begitu pula imak itu isyarah itu juga ada yang kuat ada yang tidak ya kudu diteliti masing-masing ben iso diteliti masing-masing kudu ngalim tenan lan kudu insaf sadar adil ora ora main-main dalam hukum kuwi mulo sing sing angel iki ra ngono wong zaman saiki nggoleki sing alim tok wis angel pindu sing insaf adil gangel. Wis ora ora insaf adil kadang ono fatwa pesanan ngono ya apa. Dipesen sik ora iso nggawe fatwa ngene ngotak-ngatik ngotak ismene ngono. Aku sing dadi repot. Jam dhisik gak ono kaya ngono kuwi. Walhamdulillahirabbil alamin.